Hercules. Selamat. Pas ngukus rek. Ayo le banter le. Pas rek. Pas entek mbake. Apa Gaddafi, Gaddafi ya, jenengi tak. Muammar Gaddafi. Valencia. Mau cekil rek, jambul. Lah iya ta. Ngeret iwak pe mana kayak winginane. Anu iwak pari. Wedhe wae.
Lah iwak. Iwak P. Gede winane. Mbok kapal iki, mbok sampan iki sing oleh iwak P. Wedhi nek iku. Kok kene kata cilik mbek bodine yang bure mek padha gedene. Niku. Wae bodhe. Wah enak yuk. Jangan santan. Jambul semut. Walah. Semut iki liwat tok ngono gak apa-apa jane pokok gak nyokot. Nyokot bareng semut iki.
Aku ujar. Atau mbak ya? Lantar sepite hijau ada ternyata ini kira ada metu mbak gede nah gede ini mbak nah, menurutku ya gede sih kayak gini. Oh.